Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utai kiku faidah masih meneruskan tadi malam. Alhamdulillah iku minal azkari sangking pira-pira zikir. Jadi alhamdulillah itu termasuk zikir. Tiyajibu kang wajib apa zikruha nyebut alati, nyebut azkar maratan kalsa ambalan fi umri indam sa umur wa nazamala nazamake ha ing azkar sebab badung seteng ulama fi qolihi kelawan dabuh ulama dikru zamanin kumbilkum mirwadi maratam bil umid tabham arodi dikru zamanin uta zikir wulung perkara dikru zamanin uta zikir wulung perkara kumucapa sira bi hukmil fadi kelan hukum wajib. Jadi 8 perkara macamnya zikir wajib maratan kelan ambalan fil umri dari umur. Paling gak 1 umur 1 kali. Tabham maka paham sira horodi ing ingsun. 8 zikir itu apa? Hailalatun, hamdalatun, wa basmalatun. Hailalatun suci maca tahlil. Hamdalatun lan maca alhamdulillah. Itu termasuk zikir. Wa basmalatun lan bismillah. Tasbihun lan maca subhanallah. Takbirun lan maca Allahu Akbar. Kaza kaiku kaya mengkono takbir. Khawqalatun utawi maca khawqalah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tasliyatan lan maca selawat itu termasuk zikir. Kalau Nabi ingat Kanjeng Nabi Muhammad Al-Hadi kan nuduhaken maring dalan kang bener. Kala iku kaya iki selawat salamun utai maca salam Usta bejo sira Wirosyadi kelawan kebenaran. Jadi kita termasuk 8 zikir. Tahlil, hamdalah, bismillah, tasbih, takbir, khawqalah, maca selawat ing atase Kanjeng Nabi. Wa qaluhu utai jawi nazim ngadawami ing atase selawate. Ai bilakatin tegese kelawan tanpa wates. Walang kita lan ora putus-putus walan yayatin lan ora ana tutupe ora ngapole. Wa qalu tajana zumma salatu ila akhir. Qala jauh sapa Imam Abu Syairi rahimahullah.
Fi tafsiri qouli ta'ala ing dalam tafsiri dawuh Allah Ta'ala. Inna Allaha satuna Allah wa malaikatalan malaikata Allah yusalluna wa kendungake rahmat azim nyala nabi ing atase kanjeng Nabi al-ayat aroda ngersake sapa Allah subhanahu ayakuna yen ana iku li umat taqaddimat min rasulihah endang mersane utusane umat apa yatun tangan khidmatu kang bisa madani kabeh ubu cukup umat ngalehi ngatasi Nabi. Mina syafaati bayani saking syafaat dia dinikmatin kelantangan nampa nikmat. Wa amarahum mongko perintah sapa Allahum ing umat bisa latihan maca selawat ngalehi ngatasi Rasul. Maka nuli madani sapa Allah subhanahu wa ta'ala nganu saking Rasul ngalisane ngatasi lisane Rasul alaihi salatu wassalam bikoli kelan dawe Nabi man utai sapan wong sholaka maca selawat sapa man ngalaya ing atase ingsun marotan kaca ambalan marotan ka ambalan wahidatan sepisan salam mongko paring rahmat Allah Gusti Allah ngaring atase man dia kan selawat ngasra marotin kelawan 10 ambalan. Jadi ini kita pertama nerake maca bismillah, yang kedua fadilah alhamdulillah, yang ketiga selawat. Barang siapa yang membaca selawat 1 kali saja dibalas oleh Allah 10. Wa fi hadzalan iku tetep ing dalam dawuh Kanjeng Nabi. Isyaratun utai paring isyarah memberi pengertian ila ana abda maring sedune kawula dikulaya tagene ora bisa semugi sama abda ngani ziadati sangking oleh nambahi minallah sangking Allah sungguh sesungguhnya hamba kalau itu tidak bisa lepas, tidak bisa merasa cukup dari tambahan rahmat dari Allah. Di waktu enggal waktu minal awqati saking pira-pira waktu. Larut bata karena ora ana pangkat iku maujud. Wa qalu bati rasuli ing sadure pangkate para rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada pangkat tinggi pangkatnya Rasul. Waktu ada engkai teman-teman butuh siapa ada ila jadati selawatillahi alaih ing kemarin tambah selawat Allah ngaring atase Rasulullah intaha bapi cahayatin busiri busiri lan ing dalem sikire Imam Busiri rahimahullah wa tajawati takwa fa ilam tastate
wa minas sholati ala Nabi Muhammadin wa tajawad lan gawe sangu sapa at-taqwa wa tajawad lan gawe sangu sira at-taqwa ing takwa kowe gawe carilah bekal dengan takwa. Wa ilam tatatib mongko lamun ora kuat sira wa minas sholati mongko utai sangne iku tetep kelawan maca selawat. Nek ora bisa dengan amalan dengan selawat ngaran Nabi Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna sholata man sedune sholat itu wacane selawate wong. Bapane ya Rabbi sholli ala Muhammad bapane sesungguhnya selawate wong sholat kang maca selawat sapa manali ngatasi kanjeng Nabi iku dahiratun dadi simpenan. Iku dahiratun dadi simpenan tentang pat kang ora entek apa dahirah. Tidak akan habis selawat itu. Menjadi celengan, menjadi simpenan, menjadi tabungan, tidak akan hilang. Qala dawu sapa oleh Abu Laisi Samarqandi. Ila alata tekalane karep sira antarifayat tawarus apa sira anna sholata setimata sholawat kala Nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu misairi ibadah luwih utamane saking sekarine pira-pira ibadah. Andikan kamu itu menghendaki untuk mengetahui afdal lebih utamanya ibadah wadur mongko angan-angan sira Maulahu ta'ala ing dawe Allah ta'ala angan-anganlah dawe Allah ta'ala inna allaha sadune Allah wa malaikat lan malaikat Allah iku yusaluna yunake rahmat takzim kabeh ngalan Nabi ing atase kanjeng Nabi. Allah aja dan malaikatnya itu membaca selawat, memberi selawat kepada Nabi. Al-ayat wa amara mongko perintah sapa Allah Gusti maka Allah perintah nah ibadah ing kaulane Allah bisa ini ibadah dikelan sekali ini pira-pira ibadah wa sholalan pari rahmat sapa Allah ngalai ngatasi kanjeng Nabi binafi kelan dadi Allah awalan ing dalem kawitane Allah membaca selain Allah wa malaikatahu Allah memberi selawat rahmat kepada Nabi. Terus wa amarolan perintah sapa Allah al malaikata ing malaikat bisolati kal maca Allah perintah pada malaikat untuk membaca selawat nyaling atase Nabi. Cuma amaran nuli perintah sapa Allah al mukminina ing wong-wong mukmin ae. Wong mukmin bacalah selawat ya anisolu kelanyan toh maca selawat sapa mukminin ngalai ing ngatasi kanjeng Nabi intaha Wabi kadidi Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma mauqufan kali mauquf hadisnya Abdullah bin Amr bin As man utai sapa wong saleh kamu selawat sapa man an-nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam wahidatan kali sepisan satu kali saja salam mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah
ngaleng ngatasi man wa malaikatuhu lan malaikate Allah biya serta wahidah sabina sholatan kan 70 selawat itu baca selawat 1 kali saja dibalas 70 pada utaiki hadis iku hukmuhu utai hukum yazaika rabbu meruakan mampu akan apa ada itlama jala lamun ora ana kesempatan kelapangan iku maghrib li setiati mare menemani bi enggal hada wa hadis utai pira-pira hadis awari dadukan nekaake wi fadli sholati endan utamane maca selawat hadis menerangkan utamanya baca selawat ngalagi ing atase kanjeng Nabi ngalagi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kafiratun akajidan kali teman. Jadi hadis yang menerangkan utamanya membaca selawat itu banyak sekali. Ubrida dan ide akan apa hadis kita alimi kelan karangan. Saya sendirikan hadis ini. Waman utai sapani wong arada kang ngarepake sapa man. Istifa'aha nuhoni hadis. Fa'alahi makana tepana sapaman Tuhfa Tuhfatil Akhyari Kaningali kitab Tuhfatil Akhyari Itu kamu akan mengetahui beberapa hadis. Ngajilah kitab Tuhfatil Akhyari Bifadli sholati enzal nerangake utamane maca selawat marang Nabi ing atase kanjeng Nabi al-Mursali kanjeng pilih li Imam Rasyai kedu Imam Rasyai rahimahullah qalu utai jawe nate ngala Imam Rusul ing atas Imam Rusul akhir ai abdalihi tegese utamane Imam Rasul Wakrami gimlan gue mulyane Rasul Wasrafi gimlan gue unjune Imam Rasul Wasa uta iki ku amron perkara maka tuhun kanten ketri apa bima Nabiyuna alwabu bil isbaqi Mingkuli makhlukin ala itlaki Nabiyuna udah nabi kita iku asrafu wong kang luwih mulya duit bagi kelan mufakat ulama beberapa ulama setuju kalau Nabi Muhammad ini nabi yang paling mulia mingkuli makhlukin ketimbang sekabane makhluk ngalap itlaki ngatasi mutlak wa aqdal isma'u anna mustafa abdul khalqilai wal hubun tafa wa awang aqda lan bundeli apa al-ijma'u ulama ditaleni ijma'u ulama anna mustafa ing sedune nabi kanten pilih iku abdulure iku abdul khalqillah luwe utamane makhluk Allah Nabi Muhammad kuwi utamane makhluk Allah wa kulbu utawi sulayani dawuh iku intafa sepi tidak ada yang menentang wa man takaka fi takwiri ilabu ijma'in dawin tanbiri waman taka utai barang kang milih ing
sapa kasapu wong kang duweni kitab kasah bitakwiri ing dalam kitab takwir iku khilafu ijma'in nulayani ijma' gawe tanwiri wong kang duweni ilmu. Jadi ana kitab tanwir sing nulayani ulama ora setuju maring pendapat ulama yang menerangkan Nabi Muhammad luwih utamane makruh. Wabi hadis lan tinutur ing dalem hadis ana utai iku akramul awwalina luwih mulyane wong kang dhisik-dhisik wal akhirina lan wong kang buri-buri ngala rabbi ing atase ngersane pangeran ingsun. Wonten hadis ana akramul awwalin wa akhirin. Jadi saya yang paling utama orang yang dulu atau yang akhir. Wala fakhra lan ora sombong sapa itu. Ora ana sombong itu maujud. Meskipun Kanjeng Nabi lebih utama, tidak sombong Kanjeng Nabi. Wana uta ingsun iku sayyidu awalati adama minangka gustine anak Adam yang kiamati ing dalem dina kiamat. Kanjeng Nabi ngendika ana sayyidu awalati Adam, sayalah yang menjadi pimpinane gustine manusia semua di dalam hari kiamat. Meskipun demikian wala fakhrolan ora ana sombong iku maujud. Aku tidak sombong. Wa ana utaisun iku awaluman kawitane wautan saku kang nyigar nganhu kang sigar nganhu sakeman apa adu bumi. Wa awalu kusafi lan kawitane wong abad pitulung. Wa awal musyafain lan kawitane wong kang nampa pitulung. Sayalah orang yang pertama bedah bumi dan pertama yang memberi pitulung, yang minta pitulung. Warusli utailah warusul bidomisini kandomaisin terus waskani halan sukunesin rusuli utawa rusli capu rasulin dadi jamalah rasul. Bahwa utai rasul iku man wong. Rasul itu siapa? Iku man wong arsala kamu tesu iman sapa Allah Gusti Ta'ala ila fakki mari mapri Allah. Wa amba ilan utai lawa amba bifakir jati kelan hamdaya hamda jamun nabain jadi jama'i lapan nabain bimakna khobari kelan ngaku makna nilafal khobar bahwa udah amba iku ngalah kafe mudofin ingata simba mudof kai wa ala imami gabil ambai ingatas imam kang juweni pira-pira cerita bahum udah dawi amba iku al-ambiya para nabi alaihi salatu wassalam. Wal kalamu utai bicara ala hakikatin nabi utai ngerembuk ing atase hakikatin nabi wa rasuli lan rasul wa malang perkara ya ta'ala bukan begandengan apa man dia kan akhir bisa ikirun kuncara ngerembuk bicara masalah nabi dan rasul yang berhubungan dengan nabi dan rasul itu sudah biasa. Falanutilu mengkoran dakwah ke sabaikun bi kelawan kalami. Untuk itu aku di sini kita tidak akan memperpanjang untuk merembuk bicara masalah hakikat Rasul dan Nabi. Wabi hadisnya Abidari lan kena hadisnya Abidari radhiyallahu atau wilikan Jawa. Kala dawu sapa bidare kutu matur sapa sejarah Rasulullah Rasulullah
kam iku pira al-anbiya utai jumlah para nabi. Rasul, kanjeng Nabi, jumlah nabi itu ada berapa? Wika disabidari. Kalau dawuh sapa nabi, jumlah para anbiya iku mi'atu arbin 100.000 wa arba'atun lan papat wa isruna lan 20 apane alfan emune. Jadi jumlah nabi ku 124.000. Ya, jumlah 124.000. Akeh rasul jumlah para nabi akeh. Fakultu maka matur sapa sahabat dari ya Rasulullah ya Rasulullah wakam rusul min dalika maka iku ana pira utawi para arusul utawi para rasul min dalika semengkono-mengkono nabi. Jumlahnya nabi ada 124.000 yang menjadi rasul berapa? Qala ngendika nabi salatu mi'atin wa salata asharat zaman 300 wa salata asharan 13 apane zaman golongane wabiran kager 313 yang menjadi rasul. Matur sapa rasul maika apa jamun utai aran jamun wabirun jamun wabir kala dawuh nabi kathirun uga akeh thayyibun kang bagus-bagus. Matur sapa rasul mangkana awaluhum man iku sapa kana ana sapa awaluhum kawitane rasul. Yang pertama menjadi rasul itu siapa? Qala dawuh Nabi Adam alaihissalam, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Matur ingsun Anabiun anapa nabi mursalun kang den utus. Qala napa nabi ini termasuk utusan? Qala dawuh sapa nabi na'am iya. Khalaqahu nitaaken ing Adam sapa Allah Gusti Allah biadi kelan kekuasaane Allah. Wa nafakhala niyuk sapa Allah ing dalem Adam miruhi sange ruhe Allah. Wa sawahu lan nyempurnakake sapa Allah ing Adam qoblan ing dalem mangsa dhisik. Disempurnake bakal dadi manungsa. Kala dawuh sapa nabi, sumakola gari-gari dawuh nambah nabi. Arba'atun utai nabi papat iku Suryani Yuna bangsa Suryani. Adamu rupane nabi Adam, wasisulan nabi Sis, wa khanu pun lan nabi Khanu. Wawudai Khanu iku Idrisun Nabi Idris. Khanu itu dijuluki dilakabi Idris. Sebab apa? Namanya asli Khanu. Idris ini pun dinamakan Nabi Idris. Dan Nabi Idris sering deres terus. Ya apa menderes. Sehingga dinamakan Idris sebab sering beres. Sebab saiki wong minggu jeneng ngalam lakop, ngalam julukan. Jemput contohnya saiki Kang Taufik ya. Upamane contohnya Kang Taufik sok bijak. Nyepir bijak ngalor gitu upamane. Ada orang yang manggil atau manggil bijak tidak memanggil namanya. Dia bijak otomatis yang nyebut bijak. Apain ada apa? Ini jeneng ngalam makom.
kamu menjadi apa kuwi Grab utawa apa kuwi sepeda motor dulu ya apa kuwi Gojek. Kamu manggil Gojek tidak dipanggil namanya orangnya tapi Gojeknya Gojek ya. Kamu bakul kerupuk pamane kesana kemari bawa kerupuk yang dipanggil bukan namanya orang tapi yang dipanggil kerupuknya kerupuk otomatis paham. Idris pun demikian. Nabi Hanoh ini namanya asli berhubung tiap hari tiap waktu itu sering deres dinamakan Idris. Nanti siapa mbak siapa yang sering deres Mbak Idris. Yang sering tidur dinamakan Bangkong. Kuwi niku jenenge ngalam lakon. Wa qanuhun lan kono wa Idrisun sekarang masih di langit. Bahwa uta Idris iku awaluman kawitane wong niki wonten iki. Kata kang nulis sapa man bil kolami kelani kolam. Nabi Idris inilah yang pertama menulis pakai pulpen. Wa nuhun lan Nabi Nuh. Wa arba'un utai Nabi papat iku mina Arab isang bangsa Arab. Sapa Hudun rupane Nabi Hud. Wa Syu'aib lan Nabi Syu'aib. Wa Salihun lan Nabi Saleh. Wa Nabi Yukalan Nabi Ira. Ya Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Dhar. Wa awalu anbiya Bani Israila. Utai kawitane pira-pira nabine wong Bani Israil iku Musa Nabi Musa. Wa akhiruhum utai akhir anbiya Bani Israil ku Isa Nabi Isa. Wa awalu rusli utai kawitane para rusul iku Adam Nabi Adam. Wa akhiruhum utai akhir rusul iku Muhammadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu utai dawe Nabi Muhammadin lafal Muhammad. Wa utai lafal Muhammad iku asyuru luwih terkenal. Iku asyuru asma'il luwih terkenal pira-pira asmane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itlahu krana iku tetep kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku asma'u pira-pira asma yang ana sedune ya asma asma'u pira-pira asma anha kam nutukake ha ing asma sapa abadum sedaya ulama ila arba'imi'atin maring 400. Wa naqala nukul sebab Bakri al-Arabi nyambatim sating setengah ulama yang analillahi ta'ala sedune tetap kode Allah ta'ala ya alfa ismin ono sewu asma. Allah niku punya nama 1000 wali nabi lan kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alfa ismin 1000 asma. Nabi Muhammad pun punya nama 1000. Wa utai lafal Muhammad iku alamun isim alam mangkulun kan denleh min ismin sang isim maf'ul. Min ismin maf'ulil fi'li saking isim maf'ulil fi'il amudha'afi kan den digeraken ngaene. Wa makna utai makna lafal Muhammad iku man wong kadula kang akeh apa makame dulu pira-pira pengalaman. Dinamakan Muhammad sebabnya Muhammad itu orang yang banyak ngalami.
mujine maring Allah. Wayu mati mongko den alem sapa man hamdan kelan alman ba'da hamdin sakwise oleh ngalem anggone. Bahwa utawa Muhammad jadi dinamakan Muhammad itu kanjeng Nabi niku selalu ngalem karep Allah. Ya Allah, pamane. Bahwa utawa Muhammad iku aflahu luwih banget min Mahmudin tinimbang saking lafal Mahmud. Masih cara tikelan ono isih apa kuwi unggul utawa lebih itu nama Muhammad daripada Mahmud. Ya ana satene Muhammad iku minatul arti saking fi'il sulasi. Sumiyaten asmani nabi bidzalika kan mengkono asma Muhammad. Liutabika supaya nyatake apa ismu asmane Muhammad. Sifat ing sifate Muhammad. Nah, dinamakan Muhammad supaya cocok sifate Muhammad di ana datau kau setini jati Muhammad. Iku mahmudatun den alam ngala alsinate awalimi ing atase pira-pira lesane pira-pira alam. Muhammad sendiri orang yang suka alam pada Allah, namanya Muhammad supaya cocok sifatnya Muhammad, lisannya Muhammad di hadapan beberapa alam mingkulil wujud saking pira-pira arah. Hakikate wa usufalan pira-pira sifate wa khalqan lan kejadiane wa khuluqan lan budi pekertine. Sifate hakikate budi pekertine cocok semua. Akhlake wa khuluqan lan budi pekertine wa akmalan lan pira-pira ngamale lakone pun cocok wa ahwalan lan pira-pira tingkai gerak-gerike semua cocok, namanya Muhammad. Ya, wa akmalan lan pira-pira ngamale wa ahwalan lan pira-pira tingkai wa uluman lan pira-pira ngelmune cocok wa akaman lan pira-pira hukume. Mahmudun terden puji bil adin dan bumi. Beliau dipuji di bumi. Wa bisama ilan ing dalam langit. Habis dunia lan ing dalam dunia. Wal akhirat ilan akhirat. Wid dunia ing dalam dunia. Bima sebab perkara apa akan manfaat apa mah. Bi sebab nabi minal ilmi bayani saking ngelmune wal hikmati lan bijaksanane wa bil akhirati lan ing dalam akhirat bisa faati sebab bisa nyafaati wa qatilan teman-teman den aturake li jadi maring baik kanjeng Nabi Muhammad ngati mutalib rupane abdi mutalib lima krana apa samaita awah asma sira ibnaka ing putranira Muhammad dan ing as Muhammad. Mbak ditakoni Abdul Muthalib, kenapa aku memberi nama Muhammad? Walam yakun lan ora ana apa asma Muhammad iku min asma abaika sedasane pira-pira asmane pira-pira bapak ira. Dulu-dulu belum ada yang namanya Muhammad. Ngapain sekarang diberi nama Muhammad? Wala ajdadika lan ora asmane pira-pira mbae ira. Waqala mongko dawuh sapa Jan Abdi Muthalib jawab, "Rojau tu ngarep-ngarep ingsun ayo madaya den alam sapa Muhammad bisa main dari langit wa adilan bumi." Wakuki kau mongko den nyatakake apa roja pengarep-pengarep jan niku lafal Muhammad. Kita membaca selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus wa ala ali. Ali itu siapa? Kok kita membaca
wa ala ali. Ya, ini. Kalau tadi kita membaca Allahumma sholli ala Muhammad, kita sudah diterangkan Muhammad itu siapa, sudah diterangkan. Terus kita membaca terusnya wa ala ali, ini diterangkan di sini. Kita sering membaca selawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Wa ala ali ini siapa? Maknanya artinya ali ini keluarga. Keluarga yang dimaksud siapa? Semua orang yang baca selawat lebih-lebih di dalam sholat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Enggak, ali itu siapa? Wal ali telapa ali iku alu rajuli. Itu maknanya alu rajul iku alu aline rajul wa akhiratuhu lan rakyate rajul wa alu nabi utawi keluargane Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan alukuman wong takrumu kang karom ngaling ngatasi man apa sedekah nampa sedekah. Wis orang yang dimaksud alun nabi adalah orang yang haram menerima zakat. Berarti alias masih keluarga kaji nabi, habib haram menerima zakat. Nah, wi alu. Ya, tapi mitur wataro lan milih sapa imamun Imam Malikun Imam Malik wa wairulan yani Malik waraja kaulan munjuake wa impau sapa Nawawi Imam Nawawi wisari muslimin ing sara Imam Muslim. Imam Nawawi ya tembang niu. Nah, orang yang limpat Imam Nawawi ini dengan arba'in kata sangat karangan Imam Nawawi. Orang Jawa asli wong Banten. Nah, Imam Nawawi ini ketika mondoke maca ayo maca karo kiai Imam Nawawi anggere ngerti kitabe kobong. Jadi ganti kitab mana Imam Nawawi melihat ayo maca Nawawi dengan dunia pakar diingat dulu kitab itu pakar Imam Nawawi. Saya kaya kowe ingat kitab ra kitab apa kitab mah ndelok kowe. Aku ki disemak wong bantal iki. Iki mana? Itu cerita kok dereng mriko makam Nawawi do ngarep gitu. Ambok berapa kali gagal terus amblek utawa kepiye-piye rakyat sini. Daerah Banten ada yang tahu itu minggu kaya ini gue nganu Imam Nanggatua. Wah, banyak sekali orang yang sudah melimpah akale apa dinai keistimewaan oleh Allah. Itu kadang-kadang orang yang enggak sampai mikirkan demikian. Kalau yang menerangkan siapa alu itu, ada yang mengatakan alu adalah orang yang masih turun kaji Nabi, orang yang haram menerima zakat, sedekah itu zakat artinya. Jadi Habib, ada Rizik atau siapa itu haram, kalau Habib beneran haram menerima zakat. Mantah alih sedekah. Tapi Imam Malik dan lainnya disetujui oleh Imam Nawawi bisarhi muslimin indah Imam Muslim. Anna law satune keluargane Nabi sallallahu alaihi wasallam
Ikut itba'uhu, pengikutnya Nabi. Yang dimaksud alu ada pengikutnya Nabi, termasuk Kang Anas, Kang Pakai, Kang Sadar, Kang Rohim sing antukan kayak kuwi pengikutnya Kanjeng Nabi. Semua adalah alu itu keluarga. Jadi ikut didoakan oleh orang banyak sedunia ini. Orang Temanggung membaca apa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali termasuk kamu sekalian. Penting Nabi berarti didoakan orang Temanggung, Raja Timur, Jabar. Sebaliknya orang Amerika yang baca selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, kita mendapat selawatnya. Orang Amerika membaca selawat kepada Amerika. Nah, itu sebaliknya. Nah, itu alu. Jadi kita membaca selawat wala ali itu semua pengikut Kanjeng Nabi. Wa utawi itba'ikum mata umat al-ijabati kan den sembadani. Wada utai jauh wajada ikalah iku kang patut bimakom doa kelawan makom doa. Yo sing pendapat sing akhir iki mau yang kedua adalah umat yang ikut Kanjeng Nabi. Itulah yang pantas. Sekolah kodi jauh sapa Imam Qadi Husainun Husain. Wa yuqayyatulan den wa siapa tapi akia iklan wong kang takwa. Waya apiku lan nyocoki ing qayyid apa qauluhu dawe Allah Ta'ala. Ada Imam Qadi menerangkan, Imam Qadi Husain dikayyidi orang yang anut kepada Nabi, bukan cuma orang yang anut umat Muhammad, adalah orang yang takwa, atqiya. Meskipun mengikut Kanjeng Nabi Muhammad, tapi tidak takwa, maksiat melulu, itu bukan namanya alu. Tidak ikut didoakan orang lain. Wala ali. Ya, inna awliya'uhu ora ana utai pira-pira kekasih Allah iku ilal muttaquna kejaba wong-wong kang padha takwa. Kekasih Allah itu tidak ada yang maksiat. Semua adalah takwa pada Allah. Wa qalu utai jawi nadim wal abna ulan lafa abna iku jamu ibnin jadi jama'il lafa ibnin. Bahwa utai abna iku abdul khosi ataf lafa kang tertentu ngalal ami ingatasi umum. Ya anam qasatil abna iku dakilna klebu kabeh fi umumin ing umume fi umumi qali ing dalem umumi jawi nabi wa alilan lapal ali ngalakat dikoli ta'ala ing atase manut anggerane pelanggerane dawuh Allah Ta'ala. Hafidu ala sholawati wa sholawati wusta, hafidu ngreksa sira kabeh ngala sholawat ing atase pira-pira sholawat wa sholawati wusta lan sholat wusta. Wal muradu tekan den karepake ya abna iklan apa abna sallallahu alaihi wasallam ikut jamu auladi, jadi jamaah putrane Nabi ilang kira di alami mari entah ing alam. Lam yakolan ora kari al anak indang saiki apa kafadatun apa kafadatun putu-putu sebetulnya Kanjeng Nabi illa min Fatimata kejaba saking Siti Fatimah Hajarah radhiyallahu anha. Walai sapi banati man akoba ila badulu tobat umama wa abba
walai salan ora ana fi banatihi iku tetep endam pira-pira putrane nabi sapa manwang aku bakang tumurun sapa man ila badulu kejaba Fatimah al-Batul tobat kang bagus-bagus apane umman ibune wa aban lan bapake wa fi hadisin lan tetep ing dalem hadis innali kulli nabiyyin sedaya tetep kadhe saben-saben nabi aban ana bapak wa asabatan lan asabah bantamuna kang sebangsa kabeh ila jamaring nabiyin ila walada Fatimah kejaba putra Fatimah wa ana mongko ta ingsun ki walihum waline walad wa asabatuhum lan asabai walad wa hum utawa Fatimah iku itrati putune turune ingsun Uliku den titakaken apa itrati minti nati sangking lambung ingsun walun utai kerusakan iku lim kadibina kedhi pira-pira kang goroaken ibadli kelawan keutamaane itrati man utai sapane akabah kang demen sapa manhum ing itrati akabau mongko bakal demen ing man sapa Allah Ta'ala wa manutai sapane wong apa godohum kan keting sapa manhum ing itrati apa godohu mongko keting ing man sapa Allah Ta'ala waladhi jemizat nafsi kamu ta'wa ingsun iku biadi ana kersane aladi layak wadu orang ketinggi ala baiti ing ali baiti rasul sapa akadin wong siji wong sing geting maring ali baiti rasul ila kataba angin nulis ing akad sapa Allah Gusti Allah binari ing neraka wong geting karo keluargane Kanjeng Nabi salah siji ning Kanjeng Nabi kuwi wong sing ahli neraka wafi hadisin indal hadis ngan Umar sampe Umar radhiyallahu anhu marfu'an khalidin marfu'ake kulo kasabin utai saben-saben kedudukan kulo kasabin utawi saben-saben kedudukan wana sabin lan kerja turun iku yang kotiu pedhot yaumul kiamat dan dina kiamat makola kasabi angin liyane kedudukan ingsun wa nasabi lan tedhak ingsun wa kluba ni utai saben-saben anak lanang unta wadon iku asabatuhum utai warisan asaben nabi Bani Lausa liabihi maring bapak Bani Lausa makala angin orang liwati wala dapatan mata ing putrane Fatimah wa ini mongko sing ingsun ana ya ingsun kabuhum bapak kabeh wa asabatuhum lan warisan kabeh sumakola nadim Rasulullah kita senerangi fadilah bismillah alhamdulillah selawat dulu tekan dari apa kita pete lanjut napa istirahat lanjut apa istirahat ini